Mas Yaya. Lho nggih. Masya Allah tanpa rupa. Masya to kados ngeten niki. Niki termasuk pesenan dari Bapak Rektor. Cak mondol niku. Pesenan Pak Rektor. Pesen pripun? Bagaimana suasana bisa terang benderang, cuacana menjadi baik, tidak ada hujan setetes pun berkat Mas Mondol. Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal nggih niki. Niki wonge. Ya Mas ya. Cok bakal ki ndoke siji kok. Lah ndok.
akhir wengi tan kendak bebaya mamala tan kinaya ngapa bebentu pepeteng tan kena ginira bang wetan semburato Alhamdulillah, Mak. Iki sing dianti-anti wis dadi bukti sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Anggonku nderekake keluarga besar kampus UNESA satu langkah di depan. Iya. Dalam rangka Dies Natalis yang ke-61 dengan tema bergerak bersama memperkuat Tridharma yang berdampak bagi masyarakat, bangsa dan negara. Betul. Mula aku kelawan kowe sak rombongan wajib ngaturake panuwun ingkang tanpa upama, wabil khusus dumateng pepundhen kula ingkang winantu ing pakurmatan nenggih Bapak Rektor Profesor Dr. Nur Hasan MKes utawa akrabe ya kuwi Cak Hasan yang telah ngayomi warga ing UNESA wiwit saka 2018 nganti 2027 besok. Ngono ya, Mbak. Kaya ngono kuwi. Nyatane bareng diasta karo Cak Hasan prestasi UNESA sangat luar biasa. UNESA juara 1 dalam indikator kinerja utama kampus PTNBH tahun 2024. Ngono. Lan uga Cak Hasan sebagai ketua Forum Rektor Indonesia membawai 4.000 lebih kampus se-Indonesia no. Nganti kaya ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Lan panjenengane iki ana kampus ki arang-arang merga pancen bola-bali tansah ditimbali dipiji karo Bapak Presiden Prabowo supaya sowan ana ing istana negara. Iya. Bener kaya mangkono. Nduk. Lan prestasi tumrape kampus UNESA meneh sing sangat luar biasa. Kampus dengan peminat tertinggi di Indonesia. Buktinya tahun 2025 peminat kurang lebih 125.000 yang diterima hanya 20.000. Ayo. Nganti kaya ngono mbalekke nganti semono kean. Ngono kuwi nduk. Lan uga kampus UNESA dengan kebaikannya dan juga sinergi yang sangat luar biasa memberi beasiswa internal
terbanyak di Indonesia. Buktine di tahun ini 2025 7.800 penerima beasiswa oleh UNESA. Wah, nganti kaya ngono. Pokoke marem tentrem ora kaya dadi keluarga besar ing UNESA ya, Mak. Mula aku kelawan kowe melu nderekake pepundenmu Cak Hasan. Ya muga-muga akeh cita-cita gegayuhan sing durung bisa terwujud enggal dijabahi dening Gusti Allah. Kayata bakal mbangun wujude rumah sakit pendidikan. Iya, panjenengane uga pelopor identitas bineka, sepatu bineka, sandal bineka, beda warna yang melambangkan harmoni dan bersatunya walaupun hal-hal penuh dengan perbedaan, namun itu adalah keindahan untuk mempererat persatuan bangsa. Kaya ngono kuwi. Dadi upamane kowe ning pasar-pasar kae ngerti gelandangan sing sandale ora padha aja dinyek, Nduk. Iya, mergo kuwi nerokke Cak Hasan. Iya ta, simbol kebinekaan. Lah, ngopo kok panjenengane dalam rangka Dies Natalis kok gelar gamelan? Gamelan ki ya simbole kebinekaan. Masa? Ana gamelan sing terbuat dari perunggu, ana sing saka kulit, ana sing saka wesi, ana sing saka kawat, ana sing saka kayu, ana sing saka pring. Wujude beda-beda, kempul karo kendang wis beda. Bonang karo gender wis beda, slentem kuwi karo kethuk wujude ya wis beda, ning kocapa yen bareng ditabuh bebarengan menggunakan kerukunan dan kekompakan menjadi harmoni yang luar biasa kaya gamelan kuwi. Iya. Mula ana sing otak-atik gathuk kae ya, Mak. Gamelan iki saka tembung gimlen. Kok iso gimlen? Game iki tegese permainan, len sing nganggo garis-garis. Tegese permainan sing nggunakake garis-garis. Mula yen nabuh gamelan iki beda karo nabuh alat musik liya-liyane. Mesti sing nabuh gamelan iki piyayine anteng, jatmika, kendel, meneng, dingkluk. Ya, mergo semedi, mergo turu. Lek neng kene ora bakal turu-turu masuk angin tenan iki. Ayo iki. Elok tenan Adianto iki tendane ya ora utuh. Ning alhamdulillah muga-muga nganti tancep kayon ora turun Jawa. Amin ya rabbal alamin. Ya, ngono kuwi. Lah intine iki Indonesia kerjasama kelawan Bakes Bangpol ingkang dipun pandegani dening Bapak Edi Supriyanto SSTP MPSDM selaku kepala ingkang mbawahi wonten ing Provinsi Jawa Timur ingkang sampun kepareng rawuh dengan tema ya kuwi pemantapan budaya politik melalui kearifan lokal wayang kulit. Kaya ngono kuwi. Iki merupakan kerjasama yang baik, Nduk. Mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye sing jenenge UNESA ki pancen yang diutamakan salah satunya adalah seni dan budaya yang menjadi jati diri bangsa. Kaya ngendikane Gus Dur kae, wong ki sing bejo, wong sing gelem nguri-uri marang budaya. Klebu John Kennedy mengatakan, apabila politik itu kotor, maka seni yang akan membersihkannya. Nah, ya. Ngono ya, Mbak. Nggih sembah nuwun ugi dumateng Bapak Wakil Rektor Bidang 1 Bapak Dr. Martadi MSN. Panjenengane sing kepareng-paring dawuh mewakili Pak Rektor nalika sore mau mboten kata lumpen. Pepunden kula wabil khusus teristimewa nenggih Ibu Rektor Ibu Endah Purnamawati, Ketua DWP UNESA sing menjadi prakarsa, menjadi promotor sehingga wayang kulit digelar pada malam hari ini. Ya, sing seneng wayangi bae Bu Rektor. Sing seneng Bu Rektor. Lan wis ora iso dinyang sing kudu sowan mrene awake dhewe sak kanca. Ya. Mula matur nuwun karo Bu Endah ya, Mak. Matur nuwun karo panjenengane ugi dumateng para pepunden. Ketua Senat, Wakil Rektor, Dekan lan uga Direktur, para pepunden dosen, sumrambahe para adik-adik, para teman-teman mahasiswa, mahasiswi UNESA yang sangat tercinta. Wah iya, kepareng rawuh. Ugi kabeh para penonton ingkang kepareng ngrenggani pahargyaning ratri iki. Iya.
Ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Lah, minangka tandha dharma bektine awake dhewe marang keluarga besar ing Unesa ya, Nduk. Ya. Ayo ngaturake lelagon sawetara minangka salam pambuka. Upamane aku tak nyuwun ya kuwi pangkur Semarangan. Sing kepareng nyuwara nyuwun pambiyantu karo dosene jurusan pedalangan mata kuliah karawitan dan juga sindenan ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Oh saka isi dosen kok iso nyinden iso akeh lho Nduk yen perlu calon iki ana sinden sing gelare doktor iki ya ana. Iya ngono kuwi atian. Ugi kula aturaken tembang menika dumateng Ibu Trisakti, nah, panjenengane pangarsa seni budaya Majapaitan. Bapak Dr. Agung Setiawan sing wis nimbali lan uga nelpon awake dhewe bola-bali lan uga salam hormat marang kadangku sepuh ya kuwi Mas Joko Porong. Insyaallah Oktober sudah bergelar doktor wonten isi Surakarta. Nggih. Dados nalika kula ujian S1 lan S2 wujudipun karya ingkang kepareng dados komposer menika Mas Joko Porong menika. Iya. Bareng saiki lenggah ning Unesa mulang apa? Olah tubuh, Nduk. Sendratasi olah tubuh denggelmu mlocot iki. Lho, sing jenenge wong seni yen ora awake sehat luwih dhisik ya mokal kono. Iya. Wis matur nuwun kanca-kanca iso kangen-kangenan. Monggo Bu Kesi pangkur Semarangan minangka tandha katresnan. Ya. Mingkar mingkur rengang Bu Kesi ngambah nada tinggi, konsentrasi penuh, tarik napas sedalam-dalamnya. Yo. Alhamdulillah, ya wis lair Nduk lanang. Malah kaya wong bayen. Nyuwun sewu Pak Dalang. Pripun Bu Sinden? Dalu niki wau enten surat saking mahasiswa jurusan Basa Jawi menawi boten salah badhe duet nembang Mawar Kuning wonten panggung duet kalih Bu Kesi. Oh, nggih. Lah menika layangipun sampun dumugi mriki saking menika Farel Yuda Kusuma. Mbah Yuda nyapa to kok kene. Udu iki mahasiswa kene tahun 2025 iki. Yo mriki Mas Yuda make duet kali Bu Kesi. Ayo mriki. Ayo Mas Yuda, mari naik ke panggung monggo. Mas Farel. Dilanjut riyen nggih. Dilanjut dintek kesik mangke Mawar Kuning duet kalian Bu Kesi. Pinarak mriki riyen Mas. Nggih. Ya Bu. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Profesor
Setya Yuwana. Wah iya, panjenengane sing wis foto karo awake dhewe sore mau. Ngono kuwi. Monggo Bu Kesi. Sinukarta mreh Kretarta pekartine ngelmu kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming ngaji Duduk, duduk, duduk. Monggo mriki Mas Farel Yuda. Meneng mriki sepatut ketingal monggo mboten menawa. Sugeng dalu Mas Yuda. Nggih, Pak Wilujeng dalu. Nggih. Kok lenggah mboten jumeneng? Lah Mboten. pripun? Mboten napa-napa jumeneng mboten napa-napa. Amit sewu. Nun sewu lho, Pak. Nggih mboten napa-napa. Ibu nun sewu. Ah iya, mosok sik enom wis ora jumeneng. Ayo monggo. Lek grogi kula, Pak. Ah mboten napa-napa Mas Farel nggih. Asli saking pundi? Kula Jombang, Pak. Jombang. Nggih, leres. Semester Nembe semester setunggal masuk tahun ini, Fakultas. mahasiswa baru. Fakultas Bahasa dan Seni, nggih. Prodi Sendera Tasik. Wah, iya. Lah ini teman-teman saya nih, Pak. Wah, luar Nggih, biasa. Dados nggih muridé Pak Joko Porong niku. Injih, Pak Joko Winarko, Pak Joko, Pak. Nggih. Wilujeng dalu. Nganti elek dikepruk lho kowe, ayo. Nun sewu. Nggih. Mawar kuning. Nggih, Nggih. dangdut nggih, Pak menika nggih. Oh nggih, Injih. dangdut. Badhe nembang jen. Wah, sareng-sareng mawon. Oh sareng-sareng. Nggih, sareng-sareng Oh, nggih, mawon. siap. Nggih. Tembang ini juga doa yang terbaik untuk kampus UNESA. Menika lak mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Semoga dengan ulang tahun yang ke-61, kampus UNESA harum dan indah menuju Indonesia Mas. Amin, amin. Monggo saya diaturake mawar kuning. Yo bersama Mas Farel Yuda. Nggih, matur. Tepuk tangan yang meriah untuk Mas Yuda. Yo. Wes kabukor hatiku kang kubur mekar
andane wuyung mangkene rasane kang lagi matek tandurane marem tansah gawe sengsem muga-muga terus ngrembaka sak teruse Parel Yuda Kusuma. Nggih, Pak. Sembah nuwun. Lah suarane apik kok mboten teng isi Surakarta. Nggih. Rezekine teng mriki. Oh, rezekine teng mriki. Lho jenengan teng mriki mahasiswa apa golek dhuwit ora rezekine teng mriki? Mahasiswa, Pak. Mahasiswa nggih. Biar aja. Rezeki tidak selalu uang, namun ilmu adalah rezeki yang paling tinggi. Amin, amin pangestunipun. Mila kanca kula nika nate paring dawuh nggih. Sak becik-becike laku niku sinau, sak sugih-sugih bondo niku ngelmu. Ngoten niku. Merga dengan ilmu iso nutupi melaratmu, dengan bondo iso nutupi bodohmu. Ngoten niku. Amin, amin. Mbok menawi Bu Kesi pun tepang kalih Bu Kesi. Nggih, Bu Sukesi Rahayu. Apa? Paring dawuh Bu Kesi monggo. Nggih, Bu nyuwun dawuh. Nggih. Inggih, matur suwun Pak Dalang. Nggih. Ingkang sepisan tamtunipun kula mewakili kanca-kanca kru Madangkara seniman saking Surakarta mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada keluarga besar kampus UNESA Surabaya yang pada malam hari ini memberi kehormatan dan kepercayaan kepada kami untuk menghibur keluarga besar kampus UNESA dalam rangka Dies Natalis yang ke-61. Pantunnya, naik Vespa ke Surabaya, Cakep. semoga kampus UNESA tetap jaya sepanjang masa. Amin. Matur nuwun. Amin. Pak Dalang, Dalang. kula wau kaget lho. Lho napa? Bapak memang kaget Rektor, niki. Nun. Nggih. Enten napa? Kula niku dugi wonten UNESA niki jan gumun. Lah napa? Kampus kok gedene kaya ngene. Ah iya. Malah enten kolam renange sing sakmono akeh jembare niku. Oh. Kampus isi mboten enten kolam renange. Nggih. Nggih, saya kula kaget ngertos gedung-gedung ingkang dhuwur. Kampus isi niku gedunge paling pol namung tingkat kalih, Pak Rektor. Pramila niku kula jan sangat terhormat dalu niki ngaten. Nggih. Mugi-mugi kampus isi Surakarta juga akan bisa berkembang menjadi PTNBH seperti UNESA ini. Amin ya rabbal alamin nggih. Sok Peng- ngenteni anu Bu Kesi laku dadi rektor lah lagi kuwi. Penjenengan rektor, Mm-mm. ojo sampean dadi rektor bahaya. Iya. Sampean roh sinden ayu-ayu mahasiswamu ayu-ayu bahaya mbok liriki wae engko.
Ya ora kok ya ngono kuwi. Ping kalihipun matur nuwun dumateng Bapak Rektor lan sedaya jajarannya lan sedaya Sivitas Akademika. Yang ketiga juga terima kasih kepada para mahasiswa generasi muda yang luar biasa yang malam ini mau mengikuti pertunjukan wayang kulit yang durasinya sangat panjang. Nyuwun sewu kula tak matur sithik banget. Monggo. Ngeten. Jadi saya itu sebenarnya punya kegelisahan ingin menjadi dosen provokator. Provokator saya apa? Saya ingin menjadi provokator bahwa mahasiswa generasi Z ini menjadi generasi yang merasa malu kalau tidak mencintai budaya bangsanya, khususnya wayang dan gamelan. Ngoten Pak Dalang. Nggih, leres. Sebab kula mengamati bahwa kesenian tradisi kados gamelan, wayang, reog niku di kalangan anak muda kadang-kadang tersisihkan. Alah wayange apa to? Wayange kuno. Kula nate mireng niku. Padahal dalam pertunjukan wayang baik lagu-lagu maupun tembang-tembang yang dilantunkan oleh pesinden itu ada banyak pesan moral kehidupan yang sifatnya universal di situ. Okay. Contonipun kados tembang Pangkur Semarangan karya Mangkunegara Papat wonten Pupuh Serat Wedotama niki wau Pak Dalang. Nanti kalau ingin belajar nanti sama Bu Kesi ketemu ya. Oke. Jadi terima kasih sekali kepada kampus UNESA yang mau nguri-nguri dan ngurep-urep seni tradisi Jawa khususipun wayang kulit. Siapa lagi kalau bukan panjenengan semua yang akan menghidupkan kesenian tradisi ini. Nanging emane empun setahun pisan Pak Rektor. Apike kaya ngeten iki nggih, sesasi pisan ngoten lho Pak Rektor. Alah sing diopeni apa wayang tok jenengan iki. Sampeyan tak bocori. Nggih pripun? UNESA ini selama 2 tahun sudah wayangan 4 kali. Nggih. Nggih niku saestu 4 kali. Alhamdulillah. Yang artinya UNESA adalah sekolah yang hebat. Ciri sekolah yang hebat tidak hanya menerima siswa baru yang berpotensi untuk mengangkat sekolahnya menjadi berprestasi, namun mau menerima calon mahasiswa yang lemah dan dicetak menjadi generasi yang gagah sehingga sekolahnya menjadi indah, megah dan penuh berkah. Lah ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Ana penggembirane. Ana pelawake ya kuwi Cak Yuda saiki ditanjakke. Ya. Slendro Mas coba diserampatke men seger. Ya. Cak Yuda CS. Monggo pinarak wonten pepanggungan mriki Cak. Dados. On kiriyen.
Wilujeng dalu Mas Cahyo. Wilujeng dalu Cak Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged panggih wonten ing UNESA Surabaya, hebat luar biasa. Nggih, mapan wonten ing halaman rektorat menika Cak Nggih, Yuda. wonten pantun spesial kagem UNESA. Kados pundi? Buah markisa, buahnya duku, buah semangka enak rasanya. Dirgahayu UNESA yang ke-61, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Dalu punika istimewa sangat. Pagelaran wayang kulit yang patut diacungi jempol adalah panitia. Kok iso, kok saged? Untuk mengantisipasi bludaknya para penonton, Leres. khusus panitia malam hari ini menyediakan jeding ukuran 300 meter persegi. Jeding kok semono gedene, kamar mandi to kuwi? Lah niku ngarep niku gawedhi niku. Tur meneh nggih termasuk apa niku mengurangi jatah konsumsi. Kok iso? Biasane konsumsi beton jaba niki khusus dihandle oleh panitia dari UNESA. Contone? Iwake mancing ke ngarep mriku nggih. Kalih ngarep tuku kreco niku. Wah, hebat luar biasa. Nggih. Mboten mokal Mas Cahyo bahwa UNESA itu menjadi tolak ukur dunia pendidikan sivitas akademika di Negara Kesatuan Republik Indonesia. Leres. Karena yang memegang tapuk pimpinan, pucuk pimpinan penjenengane Cak Hasan hebat luar biasa, Mas. Hebate pripun? Ayo Nek yen di jenengan dalam iso. dunia pendidikan kabeh pun pirsa siapa Cak Hasan itu. Tapi ada yang lebih spesifik, ada yang lebih spesial lagi kehebatan daripada Cak Hasan. Apakah itu? Tokoh budayawan, tokoh seniman. Dia adalah pimpinan campur sari Nyu Kampret. Waduh. Sampean kok yo ngerti Lah pripun kula itu slogannya Cak Hasan ini sampai kula hafal. Apa? Satu langkah ke depan UNESA rumahnya para juara. Le, pripun melu usul tapi 750 tok lolak-lolok. Wah, jan repot tenan kok musuh. Niki nuwun sewu lho, Mas Yaya. Lho nggih. Masya Allah tanpa rupa. Masya to kados ngeten niki. Niki termasuk pesenan dari Bapak Rektor. Cak Mondo niku. Pesenan Pak Rektor. Pesen pripun? Bagaimana suasana bisa terang benderang, cuacana menjadi baik, tidak ada hujan setetes pun berkat Mas Mondol. Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal nggih niki. Niki wonge. Ya Mas ya. Cok bakal ki ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya keceken sitok ta wong ki nuwun sewu. Panjenengane Mas Cahyo ku tadi itu profesi sebagai seorang dalang, artinya dia tuh mikul dhuwur mendem jero menghormati terhadap profesinya. Leres. Dalang busana sing besus, nganggo blangkon sing trep, nganggo beskap sing apik, semono uga aku bareng kowe iki lho. Sirah diblangkoni kok iso gak akur blas iki lho jane piye ta iki? Lah iya. Antarane ndas karo blangkon gak rukun iki jane piye ta? Wong iki anggon-anggon ki mbok ditrepne. Ra trepno piye? Ya sing pas kaya Mas Yoyo ya pas, aku ya pas, kanca-kanca niaga ya pas. Kowe iki gegeden blangkon iki, klodo iki lho. Iki mau kok ngomah ya pas. Lah kok iso klodo? Barang teko kene iki angine banter hawane adem lho. Ndasku malah mungkret. Apa nek wong ndas Kudune iso lak yo sing mungkret? serasi. Serasi wong Aduh Cak Yuda ki mawon le dandan yo besus apik kaya ngono. Besus apik. Kaya Panembahan Senopati. Panembahan Senopati. Sampeyan iso kaya Katembat ngono lho piye? Katembat sakmene kupinge sak pira. Wong kuwi piyayi luhur, rumiyin nate dawuh nggih to Mas ya. Wong kuwi ajining diri kuwi saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak merga saka tumindak. Kene ya apal ngono lho kowe. Ya apal kowe. Ajining diri saka lati, wong ki tergantung omongane. Wong ki nek omongane apik, suarane apik, kuwi mesti payune larang. Contone Mas Cahyo. Suarane penak, suarane kok dirungokne kepenak, akhirnya ndalang payune ya larang. Ngene iki lho 100.000 gak kena dinyang 100 juta. Wah. Dadi nek suarane apik, mesti payune larang. Bukesi ya semono uga. Sewengi ngene iki 20 yuta.
Mergo suarane apik. Apa wae angger suarane apik mesti payune larang. Wis mesti. Mesti. Kowe ngerti sapi? Lho sapi yo ngerti. Suarane piye? Wah, ngono. Ming muah ngono tok. Iya. Dek besar ndek ben lho. Sapi ki lho payu 250 yuta. Ming muah ngono tok. Iya. Lah Pak Yoyo. Suarane apik kok ngono. Heh. Payu 150. Lho kok dipadakno karo sapi iki piye to? Menungso karo kewan dipadake. Masa enek dalang mbok padakne karo pedet iki lho. Wong sapi suarane ngono payune yo larang ndek ben Lho, kok. tegese kuwi ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Nggih to Pak Yoyo? Leres, nggih. Wong ki angger busanane apik, busanane besus, mesti payune ya larang. Conto Pak Cahya Kuntadi. Cara kejawen jangkep gagrak Surakarta, mulane payune ya larang. Ibu-ibu Waranggana gawe kebaya, gawe sanggul, gelungan, payune ya larang merga brukut. Apa wae angger brukut, angger rapi, mesti payune larang. Ora mesti. Lah kok iso ora ngesti lho. Kowe ngerti purel karaoke? Alah iki lho. Bocah iki mesti ta iki lho. Bleset Indonesia barang kok iso. Lah jaremu presiden mau piye? Brukut rapi iki mesti payune larang. Lah purel karaoke ki lho. Roke sakmene. Heh. Sakmene ki sewengi iso 3 yuta sampai 4 yuta. Lah presiden brukut ngene. 750 iki paling pol. Wah, nuwun sewu Mas Yaya. Kuwi aja perlu dipotong dalange. diterangke kuwi niku Cak Yuda. 750 aja dipotong dalange barang. Nuwun sewu. Ini perlu diklarifikasi Betul. agar masyarakat dan Diluruske, semuanya itu paham dengan apa yang sampean omongkan. Piye? Kowe kuwi padha karo menjatuhkan harkat dan martabat seorang profesi dalang dan waranggana. Seniman dalang terutama ya. Ya. Dalang itu adalah profesi yang sangat terhormat mergo dalang kuwi jarwa dosoke ngudal piwulang. Piwulang sing luhur sing apik ayo dienggo, sing elek ditinggalne. Mulane dalang kuwi gawean sing paling abot. Rungokno kupingmu. Wong dalang kok abot. Apa ngangkati gamelan? Apa ngangkati debok? Kok muni abot? Lah terus Lho dalang ku karek. Sik to sampean ki ora ngerti, ora ngrasakne dadi dalang. Nun sewu. Kuwi wis saka kene ki pikiran, mikir sanggit, mikir cerita, mikir lakon, mripat nyawang wayang, lambe omong sawengi utuh, ya to, tangan serakatan mergo ngobahne wayang, urung sikil ya oban jejaki keprak. Tur ya melek, tekan sore tekan padak esuk dalang ora turu, melek terus. Lah yogane apa ya turu? Wong ya melek teko esuk yogane. Nyuwara terus lho, nyuwara terus. Lah sindene apa ya bisu wong sindene nyuwara teko esuk. Wong dalang gayan kok mok karek lungguh karo hung cek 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 dok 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 dok. Abot koyo Wah. ngangkat gamelan. Ngene lho sing tak karepne, abote dalang iki kok ora perkara usung-usung gamelan, ora kok perkara angkat-angkat debok. Abot seorang dalang, sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini itu tergantung dalang. Rungokno kupingmu. Ora iso. Lho kok dintahin. Ora iso. Ora iso piye? Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini tergantung karo dalang. Ya ora. Suksese pagelaran bengi iki ora saka dalang. Lah saka apa? Tergantung solar. Tergantung genset enek solare. Genset dikai solar. Heh. Berarti malam hari ini isone sukses perkara genset enek solare. Berarti sing penting solar karo genset. Solar karo genset. Nek ngono sing penting ya ora solar karo genset. Lah apa? Sing penting ya kuwi pom bensin. Enek solar, enek genset, ora enek pom bensin, arep mbok uyui gensetmu. Lek entek ya. Nek entek. Oh iya. Lah nek ngono sing penting ora pom. Lah sapa? Sing penting bumi. Wah, sing penting bumi. Lah kok iso? Enek pome, enek bumine arep mbok encepno nang ndi pommu. Berarti sing penting bumi. Lah nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah apa? Sing penting ya air karo tanah air. Kalau tidak ada tanah air, mana mungkin ada bumi? Tanah air juga penting. Gitu Pak. leres. Nek ngono sing penting ora tanah air tok. Lah sing penting sapa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Alah.
Wis mbok parakne. Lah dijujuk kuwi yo entek wisan kabeh. Mbok parakne mrono yo entek to Masno wong kok iso. Lah nek ra tak tindak ngono engkel-engkel sewengi utuh ya ora rampung-rampung. Ora rampung-rampung, kita itu harusnya bangga. Kula panjenengan derek remen, derek bingah, derek seneng karena apa? Universitas Negeri Surabaya ini iki termasuk nguri-nguri kebudayaan Indonesia, kebudayaan Nusantara. Nggih. Malah Budaya, kepara ngurip-urip niki malah. Betul. Dawuhipun rum kuncaraning bangsa ki dumunung aning luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan sebuah bangsa itu terletak pada budayanya. Iki padha karo ninggali anak putu bab kawruh kabecikan sebab mbah-mbah mbiyen nate dawuh Mas. Pripun? Wong ki nek nandur kabecikan, nandur keapian kok nganti diturun anak putu. Niku insyaallah dadi ngamal jariah sing sae. Amin. Nandur kebacikan, mbah-mbah nate dawuh sapa sing nandur ki bakal ngunduh. Ya ta, sing utang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Iki terpenting harus kamu camkan. Piye falsafah mau? Lho kok jek takok. Wong nandur bakal ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Wong utang bakal nyaur. Alah, tangga kowe utang kok malah minggat. Wong gawe bakale ngenggo. Lah iki lho. Wong duduk kubur nika parek dienggo dhewe. Wong duduk kubur nika ora dienggo dhewe. Malah sing ra duduk lho teko-teko karo ngletak. Nah. Wah, nuwun sewu Mas ya. Pripun? Kowe iki aja mbantah karo Mas Yoyo lho. Mas Yoyo itu sebagai seorang dalang umpama tataran derajat ning gone dunia seni. Kuwi luwih dhuwur Mas Yoyo tinimbang awakmu. Tur nuwun sewu bab umur ya ngono. Mas Yoyo kae luwih tuwa, awakmu luwih enom. Pengalamane akeh sing tuwa tinimbang sing enom. Apik sing tuwa tinimbang sing enom. Kok mbok bantah ki lho. Kuwi wis mesti. Mesti apik sing tuwa timbang sing enom. Kowe roh Sengkuni. Sengkuni wayang ya roh to Mas. Roh Puntadewa. Roh Puntadewa aku. Sengkuni karo Puntadewa tuwek endi? Tuwek Sengkuni. Apik endi Puntadewa karo Sengkuni? Apik. Oh iya ya. Ayo. Bener kuwi apik Puntadewa kok. Luwih enom kok iki pancen. Gak maksudku sing mbok nggo contohi aja wayang ki lho, aja mbok nggo contoh wayang. Lah mangkon ning wayangan. Nyontoh daharan sing disuguhne ning nggo transit mang lho. Terus maksudnya Buah-buahan. Buah-buahan mau kan mangan ta? Heh. Mangan jeruk apa ora? mangan, Legi apa ora mau? legi, Mergo tuwa. Nek enom, kecut, lah gedang nek tuwa. legi, Nek enom, sepet. dadi panganan apa wae. Kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu. Sik aku tak takon. Apa? Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Tau nyayur bung ora? Tau jangan bung ora? Sik ya Mas ya, sik ya. Jarine panganan. Jeruk iya. Jeruk iki nek tuwek, Legi, nek enom. kecut, Gedang nek tuwek, legi, nek enom. sepet. Dadi panganan apa wae, kuwi nek tuwek mesti luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop aja mbok bantah. Panganan lho ya. Ya, Bojomu ning omah tau kelan bung, tau jangan bung ora? ngene lho Mas, jeruk ya. Jeruk kuwi nek tuwek. Ya. Balik jeruk nek iki lho. Jeruk kuwi nek tuwek legi, Mas. Nek enom, Kecut. gedang nek tuwek, Legi. nek enom, sepet. Dadi panganan apa wae, kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop. Hup. Panganan lho ya. Ya. Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Tau jangan bung ora? Ngene Mas ya, jeruk iki. Jeruk nah. Kok iso Lah aku nuwun sewu wong daerah Medion Ponorogo Ngawi itu sudah terbiasa dengan sayur bung atau jangan bung. Ya mesti kulino tuh aku mangan jangan bung. lah kae sing dikeloke sing tuwa apa sing nom? Ya ora mesti sok-sok tuwek, sok-sok enom. Kok ora sing tuwek ae ben nyogrok cangkemmu. Wah kok nesu lho, kok mesti Ya nek nesu. titi jangan bungi mesti pring Jangan sing bung nom. ya pring sing enom. Lah iki ya tegese iki papan nggawa empan. Kowe kan ya paham to. Nuwun sewu lho Mas ya. Nggih. Setelah saya mengamati dan saya membaca sedikit tadi saya membaca, ternyata UNESA itu menelurkan generasi-generasi yang hebat dan berkualitas, banyak yang lahir dari UNESA sini. Betul. Salah satu contoh Bapak Rasio, mantan Sekda Provinsi Jawa Timur, dulu juga alumni sini. Nggih.
Wali Kota Madiun Bapak Maidi. Pak Maidi. Dulu juga alumni sini. Leres. Malah guru kula Sinten? budayawan napa menika sejarawan ingkang kondang kaloka mantan Ketua Les Bumi Pusat. Nggih. Al-Makfurlah Kiai Haji Agus Sunyoto Oh, ingkang Swardi. damel Atlas Wali Wali Songo Songo, nggih. niku juga lahir di Universitas Negeri Surabaya. Hebat. Lah nek kowe iki apa iki lho? Lho. Kowe ngenyak aku Apa? Aku tau ning ITS, Mas. Lho, Aku ora alumni kene aku. Kowe dudu alumni kene. Aku ora alumni kene. Tau ning ITS. Ning ITS. Institut Teknologi Surabaya. Sing ngomong sapa? Lah ITS. Ider Teh Sosro. Malah tekan dindi. Tapi nggih nuwun sewu lho. Pripun? Nek Mas Mondol kados ngeten iki nuwun sewu panjenengan niku ada pepatah mengatakan guiri lusi jalma tan kena kinira. Leres. Mas yo to Mas Mondol kados ngeten. Mas Mondol niku salah setunggaling traing kesuma rembesing madu tedhak ing andana warih mijiling amoratapa mboten trae wong pidak pejaraan. Bingung sampean mesti nangkep omongan kula. Edian. Yo, aku yo bingung. Ya, kowe iki lho tak pamer nih. Sapa sejatine Mas Mondol? Traingku sumur rembesing madu Mas. Nek panjenengan dalang paling mung Ki Cahya Kuntadi. Ki alah kula dagelan Cak Yuda Mondol niki titele RM. Raden Mas. Remukan menungso niki lho. Dadi raine ajur kabeh. Tapi sivitas akademika pendidikannya enggak kalah sampean sarjana seni ta? Nggih, Magister magister seni, seni. nggih. Alah Mondol niki IR Mas. Insinyur. Ider rokok dadi Sales, Pak. tapi Alah, enggak sing ora-ora. patah semangat kita menghibur malam hari ini untuk Nggih. bapak-bapak rektor, bapak ibu wakil rektor, bapak ibu dekan, bapak ibu dosen dan Leres. semua mahasiswa menghibur karena ini adalah malam penuh kegembiraan.